Kadi karuraning kas wasi aneh marga mama Sanggondo Wastratmaja lir surya mangrangsang wayah blegek ugeg hembal-hembal sadulita perenjake padha ngganerhana panging kayu kayon jagone padha tarung sedaya amung suka pralampita pratandha bilih rompok karang kabulutan badhe karawuhan tamu agung menawi mboten sisip saking pandulu kula menika tedhak turun saking Kusumambrata Pandhawa putra kinasih saking Ndara Permadi ya Ndara Janaka menika Ndara Abimanyu ing parang rawuh wonten rompok karang kabulutan mriki Ndara sara
sarawuhipun Ndara kula Abimanyu ingkang ngabdipun Semar Badranaya ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk Den Ndara Abimanyu. Siwa Semar Badranaya ya Siwa Semar. Krana Siwa Semar wis ngaturke bekti kelawan bendaramu tak tampa kanthi suka bombong gumbiraning manah. Ora mung wae Kyai Semar Badranaya taklimku kang tansah katur kelawan panjenenganmu Ki Semar Badranaya. Nggih. Ha, kula tampi, kula petakan wonten ing kuncung kula Amokuhana Daya kasantosan. Santosaning tata lahir, santosaning tata batin kula, Den. Mangkono Siwa Semar Badranaya, Siwa Semar. Nyun pangapunten saksampunipun watawis pinarak lenggah satata wonten Karangkabolotan. Nitik saking liriking netra jaiting lati miwah tebung ing wimba sajake kaya gembol perkara. Mila monggo Den kepareng kasuwun medhar sarta ambabar menapa ing dados sedya ndika kepareng rawuh wonten rompok Karangkabolotan mriki Den Ndara kula Abimanyu. Saksampunipun kepareng Ndara kula kepareng medhar mboten namung kula pun Semar Badranaya kepareng nganglungaken jangga hanilingaken karna sabda mestuti dawuh Bendara kula pun Abimanyu Ndara Abimanyu. Siwa Semar Badranaya ya Siwa Semar. Siwa Semar Badranaya ndadekno kawruhananmu lamun ta Bendaramu Abimanyu mentas wae mudhun saka pertapan Saptawarga kepareng babar ngangsu kawruh kunjuk Kanjeng Hyang Abiyasa namung emani Kyai Siwa Semar Badranaya sasmita kang ndak tampa lamun ta dina samengko lakuning para kusuma Brata Pandhawa bakal ana pacoban sing ora enteng sanggane Kyai Semar Badranaya. Mula saka Kyai Semar Badranaya Siwa Semar Badranaya kang kondhang minangka dadi pamomonging jagat minangka dadi pamomonging kusuma Brata Pandhawa supaya dina samengko tuminggal cawi-cawi kelawan perkara iki Siwa Semar Badranaya. Samarika den prayitna semuri reka baleka bali titiyani kandayani gilar-gilar semedhi tengahing latar ngregemeng kaya lintang bima sakti ngaten to Ndara. Nggih. Kula saged nampi menapa ing dados sabda aturipun panjenengan Ndara kula Abimanyu. Krana menapa to Ndara? Menungso urip wonten ngalam donya menika sedaya sampun pinurba dening pangawasaning jagat. Nuwun inggih Gusti Kang Maha Agung. Pramila kaprah wonten tetembungan siji pesti, loro jodho, telu wahyu, papat pangkat, lima donya niku menungso mung saderma nampa. Mila monggo sakmenika kula kalian panjenengan samya ngagengaken dhateng raos prihatosipun, ngagengaken dhateng raos wiridanipun kunjuk meningasaning Gusti kanthi sasmita menawi Pandhawa badhe wonten pacoban kang boten enteng sanggane menika mangke. Mugi-mugi para Pandhawa sakat uwal saking bebaya menapa kemawon kalih saking sambekala satemah Pandhawa tetep manggya rahayu ingkang samya tinampi, rahayu kang samya pinanggih Ndara. Pramila monggo Den minangka ngawat-amati dhateng lelampahan menika monggo samya seserangan golek sisik melik kinanten malat mahning suci kunjuk maring ngarsaning Gusti
tumuli samangke pikantuk nugraha Pandhawa tetep lestari rahayu saklaminya Ndara. Sawi tak dereke Kaki Semar Badrana pun monggo Gus, kula dherekaken Gus.
Walah. Ben gayeng serpeke meneh. Saiwang tata kalana kaya takut maringkut ringkut Gojleng-gojleng iblis ana lakone padha jejekan. Sapa jenengan ya Mas? Sapa jeneng ya Mas? Ayo ngaku. Sapa jenengmu Gus? Mumpung durung mati tanparan, Gus. Buta kowe takon lawan aku. Satriya Tanjung Anom utawa satriya Plangkawati aku Raden Abimanyu. Abimanyu dasar kepara nyata. Semedya menyang endi, Gus? Ngetut kela kuning suku kedheping nitra gergeding pangangen-angen. Ora kena mancot, ora kena rajang balsaning para wadya Baladenawa, Gus. Ora ana gawar kawat kenteng kang balekke lawan akuku. Ndas buta sing pating jengkelek minangka dadu palang. Tak sampar tak sandung lamun ta rambuté ngukel jroning sukuku bakal ndak tigas kanggo curiga. Ora-orane bakal tumekaning lampus. Wadalah. Kaji dhuwur ora ana watak satriya mungsuh lawan buta pepasanan ancik Gunung Semeru kumlawening tangane Abimanyu bani ndas buta ora klakon pecah sigar merapat meguru karo kowe. Wadalah. Ya. Yen to panyemang lho ayo. Ketapmu aji jaya kajayanmu waton aji sastra jendramu. Lena pangindamu lawan gigit siung kencana. Wo klakon seprapat sira margolayu kowe. Kene marganing patimu babu.
patresang kapirangu rinangkul kinambit kambit tosang ratnaning bawana ya gitu kang walang ati ya gitu kang ngena sing jas ya gitu kang kudu kering kula waspadaken saking katebian panggrigoda pangrencana sampun sisip sampun saged kaunduraken saking ngajengan panjenengan Bendara Kula Abimanyu Ndara pangestune Siwa Semar Badranaya barisaning para denawa tak tamani pusaka sarutama kendang kapracundang sira margalayu nggih menika tasih pinayungan sing Gusti Kang Mahanasa pun sakniki monggo manggelaken lampahan menika sinambi ngawat-awati nengga badaring lampah ing dinten samangke swawi tak dereke Siwa Semar Badranaya Paksi manyura sawung loro amelungi wanjine musling sirawangi ora wakani ana tapi rukun lima
mringkang maha suci mrih yuwana kang nandang ing donya tekeng akhir aduh lae putraku Ladramuka paridhawa Kanjeng Ibu Bathari orang tuga lamun to ana paratapan wukir pidhikan kene utawa ana kayangan dandang mangure kene ana rawis dwija tumrap negara Ngastina lan uga pepatih saka negara Ngastina rapang iki Patih Sengkuni nggih putraku Ladramuka leres Kanjeng Ibu pramila monggo Kanjeng Ibu mangsa borong nalikaipun nalika semanten Kang Putra jagi wonten gapuraning kahyangan dandang mangure nampi rawuhipun para-para ingkang pareng rawuh dwija pendhita saking negari Ngastina ugi Patih Sengkuni kepareng badhe kepanggih dhateng Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga pramila monggo saesaipun kepareng sowan kepareng saged kepanggih mangsa borong dhateng panguwasa Paduka Kanjeng Ibu Bathari Permoni. Yo yen to pancen mangkono ya. Ora pangling Durna kang rawuh ana kayangan dandang mangure kene, apa sing dadi wigatine Durna? Wis wale kempel manyar-manyar gamana gobulung ana. Emprit kantil buntute kisah. Oh nggih Kanjeng Ibu, leres. Namung saderengipun kula kepareng babaratur pramila mboten katalumpen, sungkem bekti kula kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Ibu Bathari Permoni Kanjeng Ibu. Tampa Durna ramung wae pangestu tampanana. Oh nggih kula tampi kula petakan wonten ing Pranaja. Rumaketing Wardaya muwana daya kasantosan kula. Inggih waleh-waleh menapa Padha Kanjeng Ibu? Durna ki minangka dados dutaning ratu saking negari Ngastina. Karana keberbegen dhateng pakabaran, pawarta wis warta kabar wis mebar ngantos dumugi wonten negari Ngastina. Bilih mangke para Pandhawa madeg pendhita ingkang parep begawan Manggala Suba Kanjeng Ibu. Pramila saking menika Kanjeng Ibu, ing mangke kula nyuwun sabiyantu Paduka Kanjeng Ibu karana saking pamawas kula mboten wonten setunggal ngantos kalih. Inggih namung Paduka Kanjeng Ibu ingkang minangka dados pemadhang tumrap lampahing para Satakura linangkung ngagem angger Prabu Duryudana. Ingkang sandhang telenging penggalih sampun gadhah raos kuwatos bilih samangke dumugi ing tempuh ing perang Baratayuda Jalbinangun karanten Pandhawa sampun nungsung kekiyatan babar ngilmu babar kawruh dhateng para putra siswa linangkung para kawula. Wurung tan wurung bakal mimbuh saya kathah kekiyatanipun para Pandhawa. Nah, pramila kanthi mangkaten kula nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Kanjeng Ibu Bathari Permoni Kanjeng Ibu. Inggih leres Kanjeng Ibu. Kula minangka pepatih saking negari Ngastina midhangetaken sabdanipun anggeran Prabu Duryudana sumados nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Kanjeng Ibu Bathari Permoni. Prawaca apa sing dadi anturira Durna lawan kowe Sengkuni nanging kabeh ana pitukane syarat utawa saranane. Ana tetembungan jer Basuki iki mawa beya. Lajeng syarat-syaranipun menapa Paduka Kanjeng Ibu? Ing mangke tartamtu kula kepareng badhe pinangkani dados dawuh Paduka Kanjeng Ibu Bathari Permoni Kanjeng Ibu. Iki ngene, syarat-syarane gampang kok Durna. Atur lawan Ratu Negara Ngastina pun Ibu sagum minangka bebantu nungso kekuwatane tumrap para Pandhawa, nungso kekuwatane tumrap para Satakurawa lan nirnake para Pandhawa luwih-luwih pagabaran sing tak tampa nggone para Pandhawa ana kang wani madeg dadi pendhita kang peparep begawan Manggala Suba. Iki mengko lamun ta para Satakurawa kok sagung bakal tak sembadani. Lajeng dawuhipun besok lamun ta para Satakurawa wis padha surut mring Kasedan Jati gelem ora gelem kudu dadi wadya balaku
Sukmane para Sata Kurawa kudu dadi wadyabalaku, dadi wadyabalane Jim Setan Piprayangan ana dandang mangure kene. Kira-kira ki sagu apa ora Durna? Pripun Dik Cuni? Lah nek kula ngoten teko sagu mawon. Wong urip ana ngalam donya niku ora usah dadak mikir sing warna-warna sing baku kawis tinggal moncer kasinungan derajat pangkat karena mangke ngeten lho Kakang Durna. Menawi saged kasembadan nyirnaken dhateng Begawan Manggala Suba purung tan purung pangkat kula panjenengan badhe minggah sarta gaji blanja kula badhe nampi indak-indakan saking panjenenganipun Anggara Prabu Dadidana. Pun teka mangsa gawe mawon. Sing sakniki pikir sakniki besok pikir besok wong sedaya niku nggih dereng kantenan kok ngaten mawon lho Kakang Durna. Oh nggih kepangsul matur dhateng Kanjeng Ibu Patari kula sagah. Kula sagah mlembenjang sedaya para Sata Kurawa sak sampun pejah murung paring kasedan jati sukmanipun kelambrangan samya dados wadyabalanipun Jim Setan Priprayangan. Oh iya yen to pancen mangkono ya aku bombeng midhangati apa sing dayaturmu mulah ayo. Dina sampe wadyabala Sata Kurawa uga wadyabala dandang mangure kret lampet brungkat kimpul barang suramuk sesekno lakune supaya bisa enggal-enggal kasembadan. Oh nggih, trawaca dipun paduka Kanjeng Bapak Permonipun. Sakniki kula namung derek monggo dipun susung kekuatan Pandhawa dipun sirnaken supados semangke sumikir dhateng garing jagat garing bumi menika. Aku nang bakal manuki kelawan para-para Sata Kurawa uga para wadyabala saka dandang manguri. Hayo dina samengko rampungi serake para Pandhawa.
Singalena prateng lampus Waladalah durung suwe nggonku pacak baris rusak kiwa tengene negara Ngamarta kadadak ana piaranganing satriya biyaine cilik mripati mentelong brengose sakapal sisih. Ayo ora ge ngaku sapa kowe? Cantrik saka Begawan Manggala Subaku Setyaki. Setyaki dasar Kaparayata. Ayo ngaku sapa kowe mung Dramati tanpa aran. Sajake ngerti Wadyabala utawa Skepi Gegaman. Mula ayo kluntungan genderamu lan kluntungan gegamanmu aja mbok baju sing dadi lakumu. Wah, dalah. Gardasura iki Setyaki. Minangka dutane saka panguwasa Dandang Pamuri utawa panguwasa ana ing Wukir Pidikan. Ndi, kon ngaton kene gurumu sejatine. Manggala Suba ora gelem nutut ana ngarsane Ratu Panguwasa Wukir Pidikan. Wah, dalah soroh nyawa ngemping lara gencah mati. Lap-lapan suaramu rasah dadekake bebangar. Ana kene kanggo nemtokke Setyaki apa dapurmu sebakal tuwaning pati. Wah, dalah morake cobanen babu-babu.
Hanompan malompat sampun prapteng witing naga sari gowaya yukurwageng padalah wadya bala saka dandang mangure kang wis tingal kapracundang krana kridane wong Pandhawa iki malah ana wujude bedhes elek kethek putih sapa Senggora Anoman nyong kuyo ngadeging Sang Brahmana Manggala Suba ndi Bagawan Manggala Suba kon dedheku kene entak rangket bondo tak rencong sikile tugel glone lap-lapan kene margane patimu
ana dewa yanuntuna ana dewa-dewaning prangsaran ana dewa-dewaning bentar tobat Wadyabala dandang manguran para Sata Kurawa bareng ngadhepi kelawan pidhane para cantrik-cantrik ana wewengkon Pandhawa kasunyatane padha kontal kaprapal kapracondang. Padha rebut dujung golek keselamatan. Oh iya. He Begawan Manggala Suba lan kabeh para andahane aja gembelo mustakamu gleleng pacakmu. Iki lho dewaning pangrencana Tandya Banari Durga ora bisa ngembare kaprawiranmu dina samengko bebarang wirang aku megu kelawan kowe sak lawase para Wadyabala Manggala Suba tukaya sini bijojo bang mawing ngawangis netra kocak ngondarandir Tandya mangkono kridane sang Tandya Banari Durga mateng aji mantram sakti ingkang sinebat aji pengabaran katawaken dhateng para Wadyabala putra siswane Begawan Manggala Suba satemah piranganing para pendhita kang minangka mbabar kawruh kataman kaprabawan aji pengabaran badhar sejatining wujud Begawan Manggala Suba badhar dados Raden Werkudara wondene Begawan mat sejati dados Bathara Kresna wondene Yoga Brata dados badhar dados Raden Permadi wondene Endang Mayawati utawa Mayawati dados Sang Dewi Sembadra wondene Begawan Katir Begawan Pawitan badhar dados Patih Udawa mangkono candrane satemah kaprabawan aji pengabaran badhar sejatining wujud para Pandhawa
Lae. Sasmita ndak tampa kaya ginugah telenging rasane Semar Badranaya ingkang piniji minangka dadi pamomonging jagat pamomonging trah Andanatapa ya Rembese Wadu ora pangkono beduk mangampak-ampake mesti ana peranganing pacoban ruhara ning ora pangling hadat saben lupaya kang wis klakon ora panglitik saka hawa perbawa sing tak tampa ora minggat dewaning pangrencana mungsuhmu dudu sapa-sapa sampak menyura sala dimen cetha sasmitane durga ora minggat gumbala geni dadi apa kowe Kayo Pandhawa Suraprata Jayabrata imbang-imbang aja sakake padha ayo manggala suban kono aku jebul dhek saban-saban esuk-esuk gawe ruhara jebul dapurmu ta Durga Kakang Semar Badranaya napa lah kok sajake kuwi mrekenteng paring dawa kelawan Durga ora usah dadak kowe selak ora usah dadak kowe selak kowe sing paring godha pangrencana paring ruhara kelawan momonganku para Pandhawa iya apa ora aku ora rumangsa gawe apa aku ora ngerti perkara apa-apa piye selak kowe Durga woh kelawan tak ingel-ingel tenan kowe Durga iki jalunganku pacu Kakang Semar pacu wis Kakang Semar aku ora kuat Kakang Semar kosek urung rampung iki durung metu iki jalukane iki kok ben apa kowe piye kurang seru apa piye wis Kakang Semar aku ora kuat Kakang Semar Badranaya aku ora kuat rasa dadak mentel-mentel nyok meneh pindho apa piye? Wah, sing nget. Aduh Kakang njaluk ngapura. Aku suwek Kakang Semar. Nyoh, ben saya ombo iki jalukanmu Durga. Waduh! Kakang Semar Badranaya aku tobat kowe tobat tenan tobatan nasuha tenan kowe aku mertobat Kakang Semar Badranaya yen lawan Kakang Semar Badranaya aku rumangsa kasuran yuda aku Kakang Semar Badranaya pelaku njaluk ngapura wong njaluk ngapura kuwi yen mung nang lambe kuwi gampang Durga sing tak karepake pakartimu kuwi dandanana lan rubah
mudahan aja mbok nganti kedlarung-dlarung. Merga kowe kuwi samijaning Bathari. Bathari ku sakurane bisa dadi pangayom tumrap para kamula dasih. Lah kok malah mung sing mbok uja angkara kamu nyebar memala, nyebar wisa gumaring jagat raya. Oh, kelakon tak rampungi tenan kowe Durga. Wis aja Kakang Semar aja. Aku wis kapok tenan, Kakang Semar Padranaya. Wis ora ngira paine gendut, wetenge gedhe. Jarikku nganti rojah-rajah. Kolor kathekku nganti pedhot kabeh. Mbok sesuk ki aja nganti kaya ngono sing luwih nemen meneh lho Kakang Semar. Hei Durga. Wis kene, iki rembug api-apian. Mergo aku ya wis ngrangsake kepenak. Kowe ya penak to Durga. Dianggep sah-sahan ya. Ki ngene wae, wis ayo. Ketapno wadya balamu baja barat jemisitan priprayangan jaan mulih kabeh. Sing adat sabene mapan nonong kali balik nonong kali, sing mapan nong prapatan balik nong prapatan. Aja nganti wani ganggu gawe klawarga masyarakat ana ing sigran sak kanan giring. Luwih-luwih ganggu kelawan kanca-kanca LPGS uga kembang mawar, uga kelawan pangrasa laras. Yen kok nganti kowe wani nyarusiku ganggu gawe, mungsuhmu dudu sapa ning Semar Badranaya. Krungu kowe? Oh, aku wis krungu. Wis Kakang Semar coba bacutke neh. Aku apa? Aku kalingan nggon mulih namane jan nganti mak perpet e. Kowe mudeng to sing dadi omonganku? Hooh, aku mudeng. Wis to, ayo jaken balik kabeh. Wadya balamu jemisitan priprayangan sing tekor dituntun sing picak mbok gendong. Balekno nang papan kala maune, aja wani ganggu yen kowe ganggu. Oh, takon tak sebratake dadi cacing yo aku njaluk pamit Kakang Semar. Gagugek bala-bala sadulita. Rampung perkara niki lelampahan Brahmana panggung. Ndara kula Werkudara. Wah. Semar Badranaya. Kangge piye? Lan ndara kula Ndara Bathara Kresna ingkang minangka Sangsa Agung tumrap negari Ndarawati. Ana dawuh apa Kakang Semar Badranaya? Senajan to niat apik nyat becik kuwi mesti ana sambe kalane ana panggih godha sarta pangrencanane ning nyatane
kowe bisa uwal saka panandang, bisa uwal saka pacoban satemah nggone mbabar kawruh, mbabar ngilmu tumrap para kawula dasih. Muga-muga bisa dadiya swasana ayem-ayem tentrem tumrap jagat nukswantara. Luwih-luwih bisa dadi ngilmu sing manfaat, ngilmu sing migunani tumrap bebrayan agung, piguna tumrap donya temekaning delahan besok satemah mangya araharja kang kasandang mulya-mulya saklaminya Nalindra Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Ya Kakang Semar Badranaya kabeh sabda pangandikamu bakal tak candhi Kakang Semar Badranaya. Lan luwih-luwih ngene, Kresna. Kresna kang minangka dadi song-song agung tumrap pangreh pranatan hukum negara kang kasandang negara Ndarawati. Lan uga Warakudara minangka adeging senopati minangka song-song agung. Song-song agung mono ndak gadang-gadang bisa dadi pangayom tumrap para kawula dasih. Saurarane bisa nglakoni laku dharma telung perkara kang sinebut guna kaya lan sura. Wah, sing mbok karepake piye? Semar kaki lembu sing mbok karepake piye? Guna kaya sura. Guna kuwi saurarane song-song agung tuwa daging ratu, daging satriya kuwi kudu satemah piguna tumrap para kawula dasih. Mula nalika kowe madeg dadi brahmana, dadi pendhita, aku jumurung ing karsa. Nggonmu madeg mbabar kawruh satemah kawruhmu satemah bisa piguna tumrap para kawula dasih. Nggone netepi laku dharmaning urip supaya ora sasar lan susur tansah tumuju arahing kautaman. Ben ngerti kelawan hukum di sing halal, di sing haram, di sing batil lan sak liya-liyane. Mbah yo aku jumurung karsa uga muga-muga ngilmu sing tak babarake tumrap para kawula bisa migunani Semar Badranaya. Yo syukur mangayu bagya. Kuwi guna awandene kaya saorane adeging Nalendra bisa paring kaya utawa bisa paring bebungah kelawan para kawula kang tansah mbutuhake kelawan pitulungane. Ngendi wae sapa sing tansah mbutuhake kelawan sabiyantune saorane bisa paring pepadang tumrap panandhanging para kawula. Wondene sura iki tegese wani. Peranganing song-song agung adeging Nalendra, adeging senopati utawa brahmana kudu wani ngadepi kahanan apa wae, aja gampang kalindih kelawan kahanan kang ora sakmestine. Aja wedi kelawan pangandikan sing ora tanggung jawab. Kula tak suwun Werkudara kang nalika semana madeg dadi pandhita Manggala Suba. Manggala Suba minangka song-song agung tumrap para putra siswane, para barayane. Muga-muga tansah wani ngadepi kahanan apa wae kanthi tatak tekun lan tangguh prating kendhon. Sing baku yo padha bareng-bareng gedheke rasa iman lan takwane kunjuk ana ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa dimen urip iki bisa pratitis tansah kasanding kabijan kamulyan lan keslametan. Amin Allahumma amin. Henjang menika lampahan Brahmana panggung wis keparang paripurna. Kula pun Semar Badranaya ingkang piniji nderek njangkepi wit para madawusana sinarang pepundhenku Dwijaku guruku sejati kinasih Bedaripun Almukarom Rama Kyai Ahmad Yudi Rama Kyai Guswik Kisuba Manggala cemedhong duka mugi-mugi estu syukuran dalu menika LPGS nggihipun babar ambal warsa kaping gangsal tansah pinayungan sing Gusti ugi kanca-kanca kembang mawar sedaya para kadang-kadang panyengkuyung linangkung Gotrah Baryagung Bapak Khairun Nyi Lurah Pawitri Gotrah Baraya ingkang minangka pratitisaken dhateng lumadiring tata upacara menika paring panyengkuyung sambudayanipun tansah tinapi kunjuk mring ngarsaning Gusti Gusti tansah bales kanugrahan kawilujengan ingkang matikel-tikel ingkang satemah berkah barokah donya lan akhiratipun. Monggo krana sampun pinanci manjing-manci sahur tabuh kalih kirang seperapat mungkasi parigan kanthi umbul donga puja-puja sesanti jaya jaya Dwi Pandara mugi tansah jaya mulya saklaminya Suradara Jayaningrat lebur dening pangastuti rahayu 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 kang samya pinanggih usipku binamesi bi taqwa Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.